Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamustimosada karo Prabu Kresna. Ada? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tiolot Apa? Tielot Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Heeh. niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya bisa. Tak nggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kajembel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Kakong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula waktu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Loh. Wah, ya. Wah, ya. Das gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggel eleng ya wajahnya. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae nggih. Ya Tru ya. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye le sedekep. Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko Ora rasa omong jeneng wis semedi kok omong. Wah iya ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat. Muga-muga kelakon penjangkaku, Tru. Titiprane manganak hanung paricata. Balunge mbak lamun mambeng lero mbak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kelora Petra kantong bolong semua Kelora Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Ora gayeng pripun lho iki omonganmu kok isih Petruk lho apa kok wis malih to ngilu sik weh waduh Ndara Werkudara ngopo kaya ban gembos Werkudara ini arep omong mesti wah kurang gede pripun kurang gede
Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gede ke sithik. Ngono njebluk. Ora. Kok rajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Onto sendok. Wah, tutuk modar kowe. Anak kula anak onto sendok. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampanon. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pakde, jagat iku padha jagat pangestu karo. Antasena iki. Wah, Pakde Mandura aku ngaturke bekti katur. Yo, tak tampa maksune Pakdemu tampanono. Lah gegem dadiake jimat. Adikku, Di, adikku. Waraku Udara. Ling ngerem ki wis. Bola balik kok das ora. Bola Dewi. Nggih. Bola Dewi. Kurang guyu kong ndak konangan. Iya. Bola Dewi kekengku. Yayu padha Raharja. Beda. Lho. Aku karo Raharja beda. Aku Werkudara Raharja bakul bakso. Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono konangan. Engko nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Anton tekan kene, ledho ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, toh. Kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Mantel. Jenananggan. Loh, Werkudara apa? Midak sikilku. Seman ngesane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk. Lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis, Petro. Nangis. Oh, yang ngene kok madang. Ini iki yo nangis. Lah nangis sebabe apa matur? Ana abis sowan ngesane Kalendra nedeng sini kok nangis ki arepe piye? Mboten kuat. Ngraosaken lampan sing sumadang wonten ing Karang Kadempel. Petro eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur wuninga. Petro matura. Ora nangis wegem. Ora iso nangis ya. Aku wis kentekan eluh. Lah ngopo? Kanggo nyauri debt kolektor. Ora lalu sudah aku ndak guyu. Mugi dados nek kawuningan. Bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah. Bapakmu lara. Nggih. Kok sira ora nanting kelawan wong atuamu nyuwun priksa larane lara apa? Lho la iya. Ing atase kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu ki lara apa? Yen pancen bela lara ditambake sowanke Pendhita Brahmana Resi Winasis. Goleke tamba, kowe iki anak-anak wis gerang-gerang, bapakne lara nangis. Kaya bocah iki kaya bayi. Kowe iki wis tuwa, Petro. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu, diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono, kowe iki nanggung karo wong tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek lara, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang.
Ning kula nangis niku mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong. Cangkeme perot. Ora kok. Ora. Bapak mboten saged omong, bapak niku ming teturon teng ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Monggo nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dakduk-dakduk. Ning pun mboten purun omong. Mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kalih Petro nyuwun sumbangan. Ngagem resake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya, Tru. Oh, apa? Heeh. Kowe wingi ra melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh, Cuci otak. waduh. Cuci ginjal. Sing terakhir bapak kudu cek son. Jackson menyaki cangkemmu. Niku sinuwun. Monggo sareng digunggung kalih dokter kandungan. Niku totale kathah sanget. Mila sawanipun Mbak Petro kalih Bagong wonten negari Amartana sepisan ngaturaken soprosal. Apa, Gong? Soprosal. Proposal kalih prokol. Niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken bapak gerah menika mboten. Bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anake niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang. Nggih. Tulisane dhuwur dhewe menika Kertanyana medhot janji. Masa bapak njaluk lagu terus? Ora. Tegese iki medhot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petro karo Bagong dalam kurung, yo tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Ngoten niku. Lho, wis ora nangis kok bali nangis. Lah wau maca layang kok. Saniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula menika namung badhe nyuwun usada saking Sinuwun Prabu Ngamarta sakadang-kadehan supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo wonten ngandhapi ambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petro karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Good day. Good day. Good day iki panganan e. Good day. Ngoten niku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku Bapak teges nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel. Niku Bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Oh, muni piye kowe, ha? Muni piye? Kok meleset terus ta, Tru? Ha iya, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho dhewe.
warisan kok diame-ame. Warisan ki aja diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ya? Ya mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Sing jeneng wong urip ning alam donya ora mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis ngrekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane mengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Mung mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestheke lara iki engko terus sirna margalayu utawa gugur. Awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku iki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku, nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak iki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki monggo larang. Didol ndasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndas ki. Kowe kandhane ngayal senengane ra. Mbaya santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganu, apa isih iso bergerak, kowe golek mangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe, petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome, terus dicap nggo jempole Semar. Duh, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Bangsamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe bangetan ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku iso saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara, terus engko malaikat tekan jabut Semar. Oh wis awak dhewe ora iso nggodheli bakar ngoyak malaikat. Ha. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sik gong aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa merga nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangriyen Sinum Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa ta? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa terus nyapa. Nyapa ampleng modar ora. Kok iso diastos iki Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Terus ceritane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk Nekula ya mathuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang
karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Klimasada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Injo. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Kaka Prabu Baladewa. Ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petruk. Caca muntap lirik netap buka yayasinipe netra kocak ngundarantir hidup nyomangolon caka wadanani rombranang ngapa itu menengok saling perkara iki aku dadi kaya ngono kelakuane ngendelke le gagah ngendelke le rasa ngendelke le sentosa aku mentolo karo dulure dhewe ingkang mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu ora gagas kuwi kulawargane ora gagas kuwi adine kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa Petruk kowe iki ngopo sik sirah sampean ngaling-alingi kok lho kowe iki nesu sapa Ndara Werkudara kok mandeng aku nuwun sewu mestakane ngaling-alingi rada medun wah edan ngono oh keduren sok dikepras gundulmu atos Petruk ngopo sampean ora rumangsa salah sampean ora rumangsa keliru ya aku klerune nggono apa luputku nggon endi sampean nundung Ndara Sedewa dasarmu apa sampean nundung Ndara Sedewa mergo Sedewa ora manut karo aku apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampean apa sampean ki rumangsa bener dhewe ya eling Mas bener menika werna telu benere dhewe bener bebrayan benere sing gawe jagat benere dhewe niku tumrap sampean bener tumrap wong liya ora bener benere bebrayan niku saiki iya sesuk ora saiki ora sesuk iya niku owah gingsir bener sejati niku bener sing gawe urip mula aja sok benerke awake dhewe ning ngetungan bener ora tumrape wong liya Ndara Sedewa niku adimu tur niku beda ibu karo sampean wajibe nek beda ibu karo sampean sampean niku ngayomi karo adimu ku alon tresnanara ngungkuli adimu dhewe kok njur semenang-menang Sedewa minggat ngoten ta wau wah ora bae-bae iki kula maksud niki kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki kompliteng Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk ana Bagong ana Gareng ana Semar nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar Gareng Petruk Bagong mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa monggo niki dibutuhke karo bapak Pandhawa 5 dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng Karang Kadempel sampeyan undung Ndara Sedewa mula nganti Pandhawa ming jangkep 4 nek Pandhawa ora komplit ora kelakon sowan teng Karang Kadempel bapak sedo tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan wah aku ora ngerti apa-apa lho mbok dipersake mripate rek ora ngerti apa-apa piye nuwun sewu lho sing dadi jalaran sampeyan ora ngerti kencang ki puling lelakone bapakmu bapakku lara isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada Ndara Sedewa ora ana pustaka Jamus Klimasada ilang digawa Ratu Ndarawati tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa niki kula ora trima ya Gong ini gini iki pancen ketoke wis sengaja to heeh iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane bapak Semar Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Klimasada karo Prabu Kresna ana iya karepe piye iki ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki lho ya aja nguyuh sanggon-gon ora tielot apa tielot toilet tielot ora ngarani kleru kok ora niki pancen wis disengaja jelas wis disengaja nek carane kaya ngene iki aku ora trima aku ora seneng nek kahanane kaya ngene pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar oke ora masalah nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar
Truk. Tanganmu ngene, Truk. Iya iya bisa. Tak nggo mik. Oh iya. Ora do ngelingi. Lah ambane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula Kang Sawu aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kajembel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Kakon. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Ais kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kena apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Bedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kajembel tak etungi. Pira to? Pirang dhewe foto pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhe Ayu. Wonten ing antara iso ketinggal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajembel terus terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kajembel matur karo Bapak. Liwat ngendi kok ngapike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya. Cakepane ngene iki ta. Lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo Bapak. Andake Bapak Pandhawa roja receh ora komplit mergo do gegeki benere dhewe, Pak. Urmangsa miris manahipun ing ngraying Amarta Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar
Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadhahi kekiyatan. Menawi ngantos Kakang Semar Wuninga lelampahan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lelampahan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Monggo kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalpatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lah kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar mbutuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambimu di Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Yen perkara Pustaka Jamus Lima Soto kuwi iso dijagake, merga Yai Kresna wis paring dawuh, yen to wis padhang lelakon kang tumanduk ning Praja Ndrawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga, mongko wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Ling goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowan ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, ladalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, Praja dibiyuke ning aku. Kaluputane kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan. Aku ya salah, Janaka ya kleru, Nekula ya kleru. Yang ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane Pustaka Jamus Lima Soto. Petruk karo Bagong dioyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku? Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo Pustaka Jamus Lima Soto. Yen wis jangkep, yen wis komplit tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lama ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi? Aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandet lakune Petruk, nyandet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene Pustaka Jamus Lima Soto. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas. Nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara kelawan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae dumanjane laku. Iya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumulun sakmangke kelilanana ingkang loko madal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Koko Prabu ingkang rayi nedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adawu. Budhana kang padha siba ingsun kundur ngedaton kawula nun marmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna ganti ning Pananggilan. Salut-salut kundur ngedaton jelok cangking dampar ketara nampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing para mban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane gawe sangganing para putra. Mboten kantun ingkang abdi kepatihan pun Praguta kula jumadung dawuh. Oh hehe. Kepareng ambabarana ingkang sejati ingkang abdi pun Pati Praguta kula nuwun. Ana apa Pakde? Bapak Rama Kyai ning apa? Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde?
Prakuta wonten dawuh lho. Prakuta wonten dawuh. Kuwi janjane iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng endi? Wonten alun-alun. Wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ndi? Iya, saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe nang negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Ngamarta kuwi daya. Inggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apinake dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disuda ling guyu. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo den iso guyu niku lagi kiwa mati. Ciri wanci sane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi nggih. Mengke kula timbange. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana ing negara Ngamarta, awakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa maluya nirmala temah jati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada. Wis lakon matur ngersane Kyai Prabu Darmaji lan peranganing Pandhawa padha jangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klimasada diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujul lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumiratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger negara Ngamarta merga bukane wong atuhamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuhamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumiratawu. Ya kuwi Sedewa. Wektu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sanggane para putra. Kinen Bupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa? Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka Jamus Klimasada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhang lara. Monggo wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur Semar bisa maluya ning Remala Temajati jadil mamulya yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Nalika semana Petruk kaget, lah kok dadi Pandhawa ming kari papat ora ana sawaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji prasaja yen to adhiku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Wah, dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Nguman-uman karo wong atuhamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhaki kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu Mandra wis arembuk karo si Werkudara supaya anak-anak nyandet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel. Nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka Jamus Klimasada. Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Antarja wonten timbalan Rama Kyai. Antasena dawuh apa, Pak? Bagong karo Petruk dioyak. Wah, yen pancen Panakawan loro kuwi dikon sawetara mapan ning negara Ngamarta ora gelem. Aja nganti wadul karo bapakne. Mundhak Pandhawa monggo disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten nanging aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ing negara Ngamarta. Ndak paringi Purbawasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel? Ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya.
Antasena ngopo iki? Instruksi. Kusike sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Antasena arep matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mung kari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli. Aja duneki wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tundung lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Limasada diboyong ning Ndorowati. Paman ora mathuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk ora mathuk, ora iki Antasena apa? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe iki arep ngopo? Lho, aku nlesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuh wong tuwa, ning kabeh dawuh wong tuwa iki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning diting-tingi sik, dawuh wong tuwa kuwi apik apa ben ora? Lho, nyatane apik, nyatane apik iki tak tumrap sampeyan. Aku tak nlesih karo bapak, sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Dengkulmu mlocot. Wo krungu. Krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu ngundeli pustaka Jamus Limasada. Pustaka diparingke Siwa Ndorowati. Yo, kowe ngerti. Awakmu Ndorowati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta yen nganti mung nyilih pustaka Jamus Limasada kok ora diparingi ngampil karo mbarep kakangku Pandhawa isin Pandhawa Wirang. Pusaka arep ngopo? Dienggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo dienggo tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu ming kagungane Pandhawa, ning kuwi duweke kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen koncakan pustaka Jamus Limasada kawulane bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula Sedewa gondeli nggone bakal mbarep kakangku maringi pustaka Jamus Limasada. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwarani karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kundur. Aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu, arep ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Mergo mak cilik Sedewa kuwi tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa ki wong bodho, bapak nganggep ki mak cilik Sedewa ki wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakaremu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat merga sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Larak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampeyan ora mikir majelis Dewa. Wah. Bali karemu ora karemu. Nek sampeyan duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit Pakde. Si wewerku dor aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki majelis Dewa, aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo mak cilik. Loh. Wah. Kok dadi kaya ngene kahanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angga loro nek tak kongkon susuke dipek. Ku perkara susuk dipeke kok. Wah, loro ati boyo nembung. Pak iki tak pek. Pak
iki tak bek ngono kok mung watun disak. Edan mulo terus yoso apa-apa. Wah, lha iki terus piye? Rasa nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Wontorjo wonten timbalan. Mangkato golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu jaan supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu Bali. Nanging yen to bergugung utawa waton sakarepmu ning aja mbok piloro. Nun iki ngestaken dawuh pamit. Nun iki ngestaken dawuh pamit ora apa-apa mengko kontrak wong loro. Utawa kot apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Piye? Lelakon iki lelakonku, kowe aja melu-melu. Najan aku ngerti kowe iki tresna karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Lah terus kowe ora usah melu aku. Ora melu balik, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawenan Padang. Gawenan Padang ngendikane balik sedikersake. Ponokawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku mergo Bapa Werkudara karo Pak Di Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar. Semar lara. Ora kok lek kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumasamu aku ora was kitha kaya pakmu Gedhe Ndarawati apa piye? Aku ki ya sok nolak udan barang. Weh lah edan. Wah ya madeg panarul mak apa? Rasa sembrono. Ya. Ewangono. Ya. Yen perlu wong tuane gawenan isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener wae nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Siwun Ndarawati. Sampeyan barang ditundung lunga karo Ponokawan barang Mentala. Ha to? Iya, engko tak gawene isin. Gawenan isin ya, ora usah kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lek, aku tak lunga. Kundur ora. Bali aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sangurung. Wis. Ora usah ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggapmu sugih kowe apa piye? Aku kuwi satriya Mbumira Tawu mung kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala. Ora perkara kuwi, tindakmu rak kesusu, mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dit 400 gawanen sik. Engko balekno 950. Pengedan. Kowe ora mung nglintah darat ning kowe iki ula. Wis ben ra apa-apa. Wis ora apa-apa nek Pakde ora sangu, Pakde ning tak suwun kundur. Aku mesti bali yo. Tenan yo, Dik. Iya. Wase aku ingkang bakal mbabar lelakon iki Antasena. Ya, tak pasrahke Pakde Dewa. Wis, kana susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta Antasena. Ya, hati-hati, Lek. Ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka James Lima Sada diboyong Sinuwun Ndarawati. Heeh. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae Truk kowe sangu ora? Sangu. Dikumpulke ayo tuku pethi.
diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak. Ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen ndek cita-citae, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku ini pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ya orang gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngapa-ngapa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa karo duit ya, Truk. Ah iya. Wong waras we karo duit, jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ah iya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karangkadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midhanget atur awake dhewe Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Lima Sada ilang terus mantane terus pendono. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi opo? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip lak titit. Nek mati terus disetrum dadane. Ceduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedilo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Truk. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak ki tumindake apik kok lara ayo. Monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo. Nek wong tumindake apik. Lah kok bapak ki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ora seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbuh kanane bapak engko mari apa mati wis pasrah sing gawe rep yo mangkat bae Truk. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ah iya. Wah cilaka iki Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Nduk. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh nyo tampan ana dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar ora satok tetah to ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye urung karuan kok ya weh Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho nuwun sampun Den sampean rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora dinuta Kang Rama ora modar ning diutus Prabu Puntadewa kon hukum gantung karo kowe Petruk kono migatno senengane ngedeg-deg iki ora wedi rewe ayo wedi kok dimutuku mati ora wedi mula takon sing apik lah terus kersane diutus sinten ora ana sing kongkon modar kowe aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Petruk mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja nyo tampan ana Petruk Gong cangkem iki sing apik kene iki adu arep ki tratapan ya ora aku sing namburi kowe tratapan kok apa meneh kowe Truk nun kowe tak kandhani nggih kowe disalahke karo bapak salahke karo Siwa Mandura terus doakon karo anak-anake liyane aku
Anake Bapak Ndara Garkaca Ndarantarja. Heeh. Dukun nyekel kowe. Mudyar kowe. Karo Bagong, mudhar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis diterimake arep ngopo? Wis ayo gek nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok. Wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndarantasena iki rasa dadak. Lho, tangane wis mlebu sak njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Aku iki wong dijati diri arep ora duwe tata krama, ora diunggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi, piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih to? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lalakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? Ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Garkaca Ndarantarja. Terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi tok. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malih kok wong iki. Men wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik ae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Kali naskah. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki lho, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndarantasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sopo iki? Madani aku. Pis. Wah, ana Werkudara sijine hidak cangkemmu cerot. Wah, ya. Das gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Men. Cangleleng ya wadake. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Ya, Tru ya. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lek sedekep. Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi.
Sluku Batak. Bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko ora rasa omong jeneng wis semedi kok omong. Wis ya ning wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat muga-muga kelakon penjangkaku terus. Tete prani manganak hanong pari cotho balunge mbak lamun mambeng lero mbak ing samudra hangrok. Oh mandi pangestining Raden Antasena eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Lurah Petra kantong bolong semawur Lurah Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Ora gayeng pripun lho iki omonganmu kok isih Petruk lho napa kok wis malih to ngilu sik weh waduh Ndara Werkudara ngopo kaya ban gembos Werkudara ini arep omong mesti wah kurang gede pripun kurang gede pripun suarane bapak iki gede coba gede ke sithik ngono njeblok ora kok rajeg anu pentile bosok coba tak cobane yo Pak. Wah Antasena wah tutuk modar anak kula anak Antasena ya aku ngaturke bekti katur ya Pak tak gegem bahasaku tampan bahasa apa bahasa daerah apik Pakde jagat diobati jagat pangestu karo Antasena wah Pakde mandura aku ngaturke bekti katur yo tak tampa maksudane Pakdemu tampang ngono lah gegem dadake jimat adikku Werkudara le ngerem ki wis bola balik kok das ora Baladewa nggih Baladewa kurang yukong tak konangan iya Baladewa kekengku Yayi padha Raharja beda lho aku karo Raharja beda aku Werkudara Raharja bakul bakso kowe ora kena sembrono lho nek sembrono konangan engko nek anak-anak tekan kene kakang aja aku tekan kene Ledo ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Ziu. Aja lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Mantel. Jenanangan. Loh, Werkudara apa? Midak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya.
Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjodo tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni. Kowe ki edan kowe. Petruk Bagong kuwi abdimu. Aku arep tak cekel ki sing akon sapa? Nek kono muni kowe ora ngawu iki wamu. Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke.